Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin Nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amma ba'd. Sadadal kurama, masyayikhana al-a'izza wa ulama anal ajilla, para alim, habaib, para kiai, masyayikh, wa bimuqaddamihim murabbil ma'had at-tauhid fadilatil mukarram Romo Kiai Haji Mas Mansur Thalhah, mata'anallah bituli hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fitini wa dunya wal akhirah. Ibu Nyai, segenap kepengasuhan pesantren, keluarga dalam, semuanya yang kita takzimkan, masyayikh, asatid, para sesepuh, pejabat pemerintah, para tamu kehormatan, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, hadirin hadirat, az-zairin waz-zairat, at-tauhidin wat-tauhidat, adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Mudah-mudahan semua yang ikut menghormat majelis mulia hari ini senantiasa dikaruniai rahmat, barokah dan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula sampeyan niki asline ngoten, lek diurut sejarahe duduk wong donya. Mangkane wong tuwa-tuwa lek dawuh menungso urip nang donya iku cuma mampir ngombe. Iki dalile tukang mendem. Jare wong tuwa-tuwa iku urip nang donya iki mek mampir ngombe. Ancen asline kula sampeyan iki duduk wong donya. Cara sejarah
kula sampeyan niki asline ngoten wong suwarga. Soale keturunane wong suwarga nggih menika Mbah Nabi Adam alaihi salam. Jadi walaupun sampeyan lahire nang Madura, lahire nang Sidoarjo, nang Mojokerto, nang Surabaya, nang Bojonegoro, sampeyan iso diarani wong suwarga. Soale asline keturunan suwarga. Padha karo ana wong Cina lahir nang Sidoarjo. Ngono ku wong-wong yang sik ngarani iku wong Cina. Walaupun lahire nang Sidoarjo, sik diarani wong Cina soale keturunan Cina. Ana wong Arab lahir nang Surabaya, ya isik disebut wong Arab ae. Walaupun lahire nang Surabaya disebut wong Arab soale keturunan Arab. Lah sampean niki walaupun lahire nang Surabaya, nang Gresik, nang Bojonegoro, nang Dura, isa-isa diarani wong swarga soale keturunan swarga. Kok ngene ya modele keturunan swarga? Remeng-remeng. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, lah niki kabar-kabare nggih, kabare lho nggih. Sampeyane kate dibalekno nang swarga maneh. Kabar iki aku krungu sakjane wis rada suwe. Cuma yo lagi sempat ngomongno nang sampeyan. Jadi rencanane Gusti Allah sampeyan iki kate dibalekno nang swarga maneh. Soalnya asline teko kono, dadi kate dibalekno nang swarga maneh. Cuma ana kendala, ana masalah. Sing dadi masalah iku carane balik nang swarga iku lho ya apa? Soale sampeyan lak durung tau weruh mriko, nggih. Kate dibalekna nang swarga tapi durung tau weruh swarga. Iki problem. Jadi ana masalah. Kula sampeyan kate dibalekno nang swarga, cuma carane balik iku sing dadi masalah. Nah, Bapak Ibu jamaah sekalian, niki kebijaksanaane Gusti Allah. Gawe ngelancarno perjalanane sampeyan balik nang swarga. Gawe gampangno sampeyan balik nang swarga. Gusti Allah bentuk tim. Mbok gak digatekno aku. Diterusno tak gak iki. Kadung gelem ngomong aku. Tak baleni. Jadi iki kebijaksanaane Gusti Allah. Gawe nglancarno, gawe gampangno perjalanane sampeyan nang swarga. Gusti Allah bentuk tim. Jadi dibentuk kepanitiaan. Cara saiki ya satgas. Nah, satgas iki dipilihno wong sing pinter-pinter, sing apik-apik. Dilatih meneh anggota satgas iki didadekno ketua rombongan. Ojo kuwatir, anggota satgas iki wonge pinter-pinter, wis mari penataran, wis oleh sertifikat barang ngono. Alhamdulillah kula sampeyan niki oleh jatah ketua rombongan sing paling sae, paling hebat, paling top, paling spesial, paling istimewa. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, saking hebate ketua rombongan kita, kula sampeyan niki walaupun laire nang donya kari dhewe, wujude nduk donya kari dhewe, tapi menenang akhirat urusane didhisikno. Malah mlebune swarga didhisikno. Janji urusan rombongan kula sampeyan niki durung beres. Rombongan-rombongan liyane gak kira diurus sampai Gusti Allah.
Janji rombongane kula sampean iki durung mlebu swarga kabeh. Rombongan umat-umat liyane gak oleh mlebu swarga ambek Gusti Allah. Iki saking canggihe ketua rombongan kula sampeyan lek lobi nanggone Gusti Allah. Iki ketua satgas sing hebat. Wes sampeyan aja atik wedi corona, wis ilang mari disuwuk karo kiyaine kok. Iki wayahe PPKM. PPKM sing cocok kanggo aku. Singkatane PPKM iku penurunan pendapatan kiai mubalek. Dadi iya. Atik wayahe diarani musim pandemi, ancene akeh sing dipendemi ya. Mulane diarani musim pandemi, soalnya akeh sing dipendemi. Wis gak apa-apa, kula sampean sehat kabeh. Sing loro muga-muga nang waras. Sing mati gara-gara wabah iku muga-muga ditempatkan Allah dalam maqam syuhada. Amin Allahumma amin. Nah wis. Sampeyan iso klebu rombongan mau ana syarate. Syarate apa? Dikongkon seneng nang ketua rombongan. Sinten ketua rombongane wau? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing seneng nang aku, wong mau meneh tak jak mlebu swarga bareng karo aku. Anjene seneng iku luar biasa. Wong seneng iku mesti manut. Cuma dawuh iki ana kaitane, gak cuma man ahabbani kana ma'i fil jannah ngono tok. Enggak. Ana kawitane. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing urip-urip sunnahku, gelem nglakoni sunnahku, terus gelem melu andil, melu kiprah, melu memperjuangkan sunnah-sunnahku, wong iku sing temen-temen seneng nang aku. Ya wong sing model ngono iku sing meneh tak jak bareng-bareng mlebu swarga. Allahumma ja'alna minhum. Nah, perjuangane Kanjeng Nabi diterusno kalih para ulama iki. Makane wis ngene ae. Iku maulite sakmono tok. Saiki haule ya. Kula mboten suwe setengah jam mawon. Terus suwe, iya gak apa-apa. Sakuatku wes sakuatku. Seorang penyair Arab mengatakan, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wa tawil. Jika akhir kehidupan manusia itu adalah kematian, maka sama saja antara umur pendek dengan umur panjang. Sing umure ndek mati, sing umure dawa ya sing gak nyaut mati dhisik pokoke. Sing umure ndek mati, sing umure dawa ya. Makane sampeyan sing sek nom-nom jangan pernah merasa jauh dari kematian. Sebab syarat mati itu enggak harus tua. Terbukti banyak cucu yang mati lebih dulu daripada kakeknya, betul? Syarat mati juga nggak harus sakit. Buktinya banyak orang yang sehat, seger buger, meger-meger, mati dadak. Iki pokoknya aku ngomong ngatek ono sing gak ngatekno, biasanya kok mati dadak. Artinya apa? Manusia hidup di dunia ini nilainya tidak diukur dari berapa banyak umurnya, berapa panjang usianya. Yang penting dalam hidup ini bukan berapa usia kita, berapa umur kita, berapa lama hidup kita di dunia, tapi prasasti dan prestasi kebaikan apa yang bisa kita torehkan dalam hidup ini. Banyak
Orang yang umurnya pendek tapi prasasti dan prestasi kebaikan yang ditorehkan jauh lebih besar, lebih banyak daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Allahumma sholli ala Muhammad. Imam An-Nawawi itu usianya hanya 45 tahun. Ibnul Qayyim Al-Jauzi umurnya cuma 60 tahun. Imam Asy-Syafi'i Muhammad bin Idris itu usianya hanya 54 tahun. Malah Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali itu usianya hanya 51 tahun. Tapi prestasi dan prasastinya untuk dunia luar biasa. Manfaat untuk umat sungguh hebat. Sampai sekarang namanya masih diingat, masih dikenang, masih didoakan. Ilmu dan ajaran-ajarannya dijalankan oleh umat Islam seluruh dunia. Nyen ngapunten, ramanipun Gus Dur Allahu yarham, Kiai Abdul Wahid Hashim niku yuswanipun namung 39 tahun. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Usia hanya 39 tahun. Tapi beliau adalah panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampeyan umure sakmono tuwae lho, yang mono yang mene iso cuma dadi panitia berkat ae. Jenderal Sudirman wis tak ono sing teko Kariyong wis gak atik disawang. Nyawang aku, sampean durung oleh berkat ta. Wis oleh sik kurang ae. Rungokno. Jenderal Sudirman itu umurnya cuma 34 tahun, tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Sampean, pahlawan tingkat RT ae gak. Jenderal Sudirman itu namanya diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol di hampir setiap kota di Indonesia. Hampir tiap kota di Indonesia ada jalan protokol yang namanya Jalan Jenderal Sudirman. Ayo jenengmu, tikai jenenge Gang Buntu lo gak payu. Ya Allah. Jenengan lek ten Jakarta nang kono ono bandara loro. Sing siji bandara gede, bandara internasional namanya Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng, sekarang masuk wilayah Provinsi Banten. Satunya namanya Bandara Halim Perdana Kusuma. Halim Perdana Kusuma itu umurnya cuma 26 tahun. Umur 26 tahun, tapi namanya diabadikan jadi nama bandara. Jenengmu dikit jenenge kandang wedhus sih lo gak arep. Maksud saya begini, orang yang berjasa itu pasti dikenang. Orang yang hidupnya manfaat untuk umat pasti selalu diingat. Termasuk yang hari ini kita hauli, para masyayikh, jasanya luar biasa. Beliau semua para ulama. Jangan tak kandani. Manusia membutuhkan ulama itu bukan cuma di dunia saja. Uang butuh nang kiai gak cuma nang donya tok. Sampai di akhirat, bahkan sampai di surga, manusia itu masih membutuhkan ulama. Sampan meneh BS itu nang swarga ya. BS itu demi Allah sampeyan sik mbutuhno Mbah Abdullah Sattar. Walaupun sampean meneh wis nang swarga, iku sampean sik mbutuhno kiai. Aku ngomongi gak ngawur iki, dirungokno wong sak donya. Sampean lek maca kitab Mukhtarul Ahadits, tapi lek potonganmu koyo gak kober. Wis weruh matenge ae ya. Ndek kono ana salah satu hadis dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlul jannah
yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk surga itu membutuhkan ulama sebagaimana mereka membutuhkan ulama-ulamanya waktu di dunia. Nanti menenang swarga wong iku sik butuh kiai. Sorry, nang swarga meneh wong iki gak butuh menteri, gak butuh presiden, gak butuh gubernur. Nang swarga wong iki gak butuh bupati, gak butuh wali kota, gak butuh lurah apa maneh ketua RT. Soalnya nang swarga gak butuh tanda tangan, gak butuh stempel. Swarga ya gak butuh tentara, ning kono aman. Swarga gak butuh polisi, gak ana maling, gak ana teroris. Tapi nang swarga wong sik butuh kiai. Lapo kok butuh kiai? Gini, li'annahum yazurunallaha kulla yaumil jumu'ah. Jadi penduduk swarga itu setiap hari Jumat ada agenda sowan nang ngarsane Gusti Allah. Jadi ada agenda jadwal sowan ngarsane Gusti Allah setiap hari Jumat, dan bertemu dengan Allah, berjumpa dengan Allah itu adalah kenikmatan terindah, kenikmatan terbesar di surga. Jadwalnya tiap dino Jumat sowan bareng-bareng terus dipidatoni ambek Gusti Allah, didhawuhi ngene ambek Gusti Allah. Kawulaku kabeh para penduduk swarga, ya cara Surabaya ya. Ya apa swarga kuwi enak ta gak? Zaman jawab apa? Enak ngono lho cek kaya penduduk swarga. Weh, swarga kuwi iki enak ta gak? Nah, nek ngene gayae kan kaya wis nang swarga ya. Nah, kon iki nang swarga kene seneng ta gak? Nang swargaku kene kon kerasan ta gak? Nah, ya apa nikmat-nikmat sing tak kekno ana sing kurang ta? Oh gragas iku. Ketika ditanya sama Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku berikan kepada kalian ada yang kurang? Mereka diam, nggak berani jawab, malu sama Allah, sehingga mereka hanya saling pandang, terus jawil-jawilan sak koncoe. Nggonku widodarine kurang semok. Terus mari ngono sijine, iya nggonku ya kuru-kuru kok. Kepingin tapi gak wani ngomong. Lek kepingin, soalnya keinginan penduduk surga itu dinamis dan selalu berkembang. Tambah pengen, terus pengen tambah. Cuma kate ngomong nang Gusti Allah gak wani, saking haibahe Allah. Yang kedua, isin mus rumangsa dikei nikmat gak karu-karuan akeh, padahal amale gak menjadi kaya amale arek-arek ngono iku. Wong amale gak supirunga, wis dikei nikmat gak karo-karuan kok sik kate ngomong njaluk maneh. Sungkan. Kate ngomong sungkan gak wani tapi kepingin. Maka dalam hadis itu diceritakan fayal tafituna ila ulamaihim. Kemudian mereka menoleh kepada para kiainya. Akhirnya noleh nonggone kiyaine, njaluk tulung nang kiyaine, dikongkon ngomong nang Gusti Allah. Ngono. Dadi jawil, Mbah Yai, kula pengen duren Mbah Yai. Akhirnya Mbah Yaine sing matur nang Gusti Allah, ya Allah, niki Kang Parto pengen duren. Mangkane semua kiai itu besok akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Tenang kiai-kiai, nang donya gak dadi DPR gak paten. Tapi semua kiai itu besok di akhirat akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Lah DPR kula jenengan nggih Mbah Abdullah Sattar, Mbah Nidomuddin, Mbah Yai Tolha, Yai Mas Mansur, kuwi DPR ku meneh. Heeh, dadi meneh nggih. Aku meneh lek pengen apa-apa yo njaluk wong iku. Kuwi anggota DPR ku meneh nang swarga. Yai, widodarine kurang, njaluk iku. Ngene, Mbah Yai, Mas, Yai Mas, gethuk Yai Mas. Ngono iku iso
Sampean masuk konstituene, zaman iso duwe DPR, Yai Mas Mansur, Yai Mas Tolha, Yai Mas Abdullah Sattar. Tapi ono syarate, sampean kudu melu ngramut nglestarekno perjuangane lan warisan-warisanipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, apa yang diwariskan? Saiki ngene. Sing paling ketok ya pondok. Sing paling ketok pondok pesantren. Sing paling ketok ae. Sing diwarisno ya pondok pesantren. Iki lek diurut sejarahe. Kula wingi dipun critani kathah kalih Romo Yai Mas Mansur. Masalah sejarah. Asline aku ya gak ape teko rene. Diparani ping pindho. Wis. Ampun pokoke. Kalau niki saya dereng medal ten pundi-pundi. Nggih sik nang Drusma iki. Dadi sik wedi kualat. Dadi maksudnya kula demi Allah kula mboten niat mau idhah, mboten niat tausiah, rawani kula. Dadi nek cara santri kula mriki niku niat sorokan. Di sorokan niku santri ngedep kiai maca kitab, kiyaine sing nyemak sing benerno. Dadi umpama aku pidato iki kok ana salahe. Lah terus Yai Mas Mansur kok menengae sing dosa kono. Sing dosa kono. Lah kula sorokan santri, sorokan nang kiai meskipun salah tetep oleh barokah. Mulane aku wani rene. Sorokan kan gak kudu bener. Mulane sik akeh salahe, mula setoran. Nek umpama kula pidato kok salah, tetep barokah wong niatku sorokan. Lho, iku lho hebate barokah santri pondok, walaupun salah iso barokah. Iya ana cerita ya. Biyen niku ana santri kepingin mondok nang gone pondok tahfidzul Quran. Lah nek pondok iku syarate oleh mondok minimal kudu apal juz amma. Padahal arek iki apalane lagi tekan al-hakumut. Dekne sowan nang kiyaine, Yai kula kepengin nyantri ten mriki mondok nderek panjenengan. Jere yaine, oh ya gak apa-apa. Tapi awakmu ngerti ya, syaratnya mondok nang kene iki kudu wis hafal juz amma. Awakmu wis hafal juz amma ta durung? Dereng Yai, apalan kula nembe nduki al-hakumut. Oh ya gak oleh, mulya dhisik ae. Apalno sik juz ammae, engko lek awakmu wis hafal juz amma, mrene yo. Mondok tak trimo. Nangis areke, mboten Yai, kula pokoke pengen mondok sakniki, kula pun niat mondok sakniki, kula mboten purun mantuk, pokoke kula mondok ten mriki Yai. Mergo areke nangis, yaine gak tega. Ya wis gak apa-apa tak trimo, cuma ana syarate. Nggih Yai, syarate napa mawon kula purun, kula sanggup Yai. Syarate mek situk tok. Nggih Yai. Nurut. Dadine santri iki alah gampang nurut, paling dikongkon jamaah, dikongkon ngaji, dikongkon mijeti, dikongkon nyapu. Nggih Yai, sanggup Yai kula Yai. Syaratnya apa? Nurut Yai. Ternyata nurut yang dimaksud itu enggak sembarangan, bukan sekedar koyok mau. Sering keserita perjanjiannya cuma nurut tok. Nah, satu ketika kiai ini badhe ngimami jamaah sholat maghrib. Nah, santri-santri senior wis siap membentuk soft. Wis ana sing ngapal 15 juz, anjene pondok tahfidzul Quran, ana sing ngapal 20 juz, ana sing ngapal 20 juz, ana sing wis khatam. Begitu yaine rawuh, arek santri anyar iku diteluk karo kiyaine. Cung, dalem Yai. Ayo kon maju ngimami. Mboten Yai, mboten. Nurut. Mboten Yai, mboten. Nurut. Gak nurut tak kon mulih. Mangke pripun Yai? Ayo nurut agak, lek gak nurut tak kon mulih. Ya terpaksa wedi dikongkon mulih. Bayangno. Apalane sik tutuk al-hakumut. Dikongkon dadi imam, terus makmume kiyaine, santri-santri sing rata-rata wis hafal Quran. Nervous deh. Bayangkan, nervous itu bahasa Inggrisnya the ndredeg. Salah wis gemeter, maju ogel sikile ya salah wis grogi, atik sing diwaca marine Fatihah surat Al-Kafirun mbulet pisan. Ya Fatihahnya saya lancar,
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, lancar. Nah, bareng wae maca surat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. Anjane gemeter grogi ya, makmum sing nang mburi sing santri-santri senior ana sing gregeten niki imam wala ana wala antum iso berangkat gak iso mulih ya iki mbulus e kaya entut. Akhire santri sing nang mburi gregeten buyar dhek wis gak makmum-makmuman gak patheken karo gregeten dilokno lakum dinukum blok salah wis grogi digoblok-goblokno malah dadi den eling lakum dinukum waladdallin. Ila salah gak karo-karuan ta. Subhanallah. Santri iki mau lho akhire mondok nang kono 9 tahun ngapalno Quran, menguasai qiraah sab'ah. Pulang mendirikan pesantren besar, pesantren tahfidzul Quran, santrinya ribuan yang tiap tahun mewisuda ratusan hufadzul Quran. Loh, dadi ulama besar, punya pondok pesantren besar dengan jumlah santri yang besar, bibarokati lakum dinukum waladdallin. Iki lek gak nang pondok pesantren gak kira ono. Makanya ya lek diurut sejarahnya pondok pesantren itu lek diurut sejarahnya mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Gusti Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Selatan namanya Nabi Hud alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Mergo nakal-nakal kayak ngono-ngono iku akhirnya dihancurkan sama Allah, entek, gagal. Jadi di Arab Selatan gagal. Terus Allah ngutus nabi lagi dari bangsa Arab Utara namanya Nabi Sholeh alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Mergo nakal-nakal nasibnya sama dengan kaum Ad, dihancurkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, gagal. Jadi di Arab Selatan gagal, di Arab Utara juga gagal. Akhirnya Allah ngutus nabi la min kidul wala min lor. Kok gak ngalor gak ngidul, gak teko kidul gak teko lor, dari bangsa Arab Tengah, bangsa Arya, namanya Ibrahim alaihi salam. Ini dipilihkan dari suku yang terkenal paling fasih lesannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Makanya dalam hadis disebutno ma arsalallahu rasulan illa wa hasanal wajhi. Allah gak ngutus nabi, gak ngutus rasul kecuali gak ganteng-ganteng. Semua nabi rasul gak ganteng-ganteng. Makanya saya kira al ulama warasatul anbiya, kiai ku pewarise nabi, tonton kiai ku mesti gak ganteng-ganteng. Mergo kiai ku pewarisnya nabi, tonton kiai ku lak ganteng-ganteng. Iya. Ki maksudku sing gak ganteng-ganteng niki ojo terlalu ambisi pengen dadi kiai, Bang. Loh, umpama gak ganteng ya gak apa-apa, cuma pantese ancen kiai ku ganteng. Umpama gak ganteng ya gak apa-apa, wong innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala yahsabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Sing dinilai Allah iku dudu wajahmu, dudu bodimu, tapi niatmu, hatimu. Iki dalile kiai sing gak ganteng. Lha tonton wong iku lek wis dadi kiai, seje mesti ada nur, ada aura, ada haibah. Beda. Sawangen to raiku ambek raimu nang bandingno. Lah gak padha. Berarti masih asline gak ganteng tapi sedep ngono.
Ya mergo oleh barokah warasatul anbiya iku mesti seje. Wajah kiai karo raimu-raimu niki mesti seje. Sampun. Terus Nabi Ibrahim gadah putra saking garwa Siti Hajar naminipun Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka namanya Masjidil Haram. Gadah putra melih saking garwa Siti Sarah naminipun Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Aqsa. Makanya Isra'i Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Pun tak jak ngaji sejarah ya, tapi orang sering ke soalnya apalanku yang cuma iki. Nah, dari Nabi Ismail ini melahirkan bangsa Arab, negara-negara di Timur Tengah. Itu rata-rata dari keturunannya Nabi Ismail. Nah, terus Nabi Ishak punya putra namanya Yakub alaihi salam. Dari Nabi Yakub ini melahirkan bangsa-bangsa Bani Israel. Nabi Yakub punya putra namanya Ish. Ini yang melahirkan bangsa Amerika dan Eropa. Jadi bangsa Amerika, Eropa, Inggris, Prancis, Spanyol, Swedia, Kanada, itu lek diurut nasabe teko Ish bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Amerika, bangsa Eropa nek diurut munggah nasabe jelas sampai tekan Nabi Ibrahim. Jelas nasabe. Sing gak patek jelas lah nasabmu dah. Aku curiga kaya nek diurut itu tutuk Fir'aun munggah. Sing gak patek jelas nasabe iku bangsa Indonesia, nek diurut tutuk endi gak patek jelas. Amerika, Eropa itu jelas nasabe. Teko Ish bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jelas. Lah wis, iki sing diarani Israel iku ya Nabi Yakub. Nah, Israel itu bangsane wong pinter, pusate wong pinter Israel. Bahkan godange nabi niku nggih Israel. Mayoritas nabi niku keturunan Bani Israel. Sampai biyen niku kapan ono nabi sing duduk keturunan Israel, iku biasanya dipek mantu terus diboyong nang Israel. Serakai wong Israel sampai nabi kate dikuasai. Makanya kon ngakoni Kanjeng Nabi gak gelem deh, soalnya duduk teko Israel ngono lho. Kon niku gak cetha ngojak ngomongin. Dadi lek ana nabi sing duduk keturunan Bani Israel, iku dipek mantur atau diboyong nang Israel. Contone Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub iku nabine wong Eropa. Nabinya bangsa Eropa. Akhirnya dipek mantu putu karo Nabi Yusuf. Setelah dadi mantu putune Nabi Yusuf diboyong nang Israel. Dadi bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi lak wis tau duwe nabi. Lumayan wis tau duwe nabi. Timbang Indonesia. Setiap ono nabi mesti palsu. Saiki ngaku dadi nabi, rong dina maneh tangkep polisi. Isek mending kono, ya. Iya, wes. Saiki dari runutan masjid-masjid diurut terus masjid-masjid sampai kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Begitu sampai perbatasan Madinah, masuk pertama kali melewati perbatasan Madinah, Rasulullah membangun masjid yang dinamai Masjid Quba. Dan itu adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Masjid Quba. Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaan Rasulullah untuk bermalam minggu. Jadi ternyata kebiasaan bermalam minggu itu sunnah ya. Malam mingguan itu sunnah. Malam mingguan itu sunnah. Kanjeng Nabi itu duwe kebiasaan malam mingguan nang Masjid Quba. Setiap Sabtu sore Rasulullah itu pergi ke Masjid Quba, imma masyian wa imma raqiban. Kadang jalan kaki, kadang berkendara. Kenapa? Karena Rasulullah ngalap barokah tumurunipun ayat la masjidun ussisa 'ala taqwa
Keistimewaane salat 2 rakaat nang Masjid Kuba iku oleh ganjaran padha karo umroh. Meneh sampean weruh kono lek iso umroh ya. Aku malah eling, kula niku pertama kali tepang kepanggih kalih Romo Yai Mas Mansur niku ten Mekah. Makanya saiki aku dadi koyo ngene. Ketemu pertama kali beliau niku ten Mekah tahun 99. Jadi aku diparani pas singidan nang omahe wong Madura. Jenenge Kaji Adam. Jadi waktu itu saya umroh terus gak boleh ngenteni sahajine. Kan ilegal, tapi ojo kandakno lho, kandakno tak gasak. Gawe paspor ijo, biyen sik enak sik aman. Singidan nang omahe Kaji Adam mesti parani karo wong iku. Aku sik eling aku digawakno roti ambek Pepsi ambek buah mbah apa ngono. Terus disangoni mbah 100 real mbah pira ngono biyen. Biyen aku disangoni ambek wong iku. 100 real mbah pira. Terus aku njaluk donga, wis didongakno. Saiki dadi ngene iki. Masuk ke jantung kota Madinah, Rasulullah membangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi. Tak dongakno kabeh sampean, tak dongakno muga-muga iso ziarah rono. Tak dongakno muga-muga iso umroh. Aku gak wani ndongakno sampean haji, gak wani. Soalnya apa? Haji saiki iku ana syarat sing ngabot, gak perkara duit, gak perkara biaya. Syarat yang paling berat haji sekarang itu adalah as-sabru bil antri. Nek perkara 40 juta 50 juta gampang sampean. Cuma antriane sing gak betahi ya. 30 tahun lebih nang. Ya kecuali lek sampean duwe 500 juta langsung berangkat. Ayo melu aku gak apa-apa. Nek potonganmu ya akeh gak eman paling ya. Orang itu kalau ke Masjid Nabawi target utamanya atau yang dituju yang paling dicari adalah tempat yang disebut dengan raudhah. Pokoknya lek neng Masjid Nabawi iku sing digeleki pertama endi raudhah, endi raudhah. Mesti raudhah sing digeleki. Kenapa? Ngeten para jamaah rahimakumullah. Setelah membangun masjid, Rasulullah tidak mengeluarkan doa istimewa. Betul. Doanya linear. Makanya mari bangun masjid itu Kanjeng Nabi mboten ngedalaken donga spesial istimewa mboten. Biasa linear dongane Rasulullah. Tapi setelah beliau menentukan raudhah dengan sabdanya ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Nah, setelah menentukan raudhah, Rasulullah mengeluarkan doa istimewa yang itu diamini oleh banyak sahabat termasuk al-asyarah al-mubasyarah bil jannah mengaminkan doanya Rasulullah. Allahumma ij'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini barokahnya 2 kali lipat dibanding Makkah. Makanya para jamaah, meskipun Mekah punya Ka'bah, tapi barokahnya lebih besar Madinah. Rasanya ya ademan nduk Madinah. Kenapa? Soalnya ngene, Makkah itu simbole ibadah, lek Madinah simbole ilmu. Ibadah sama ilmu lebih utama ilmu. Al-ilmu bila amalin yakun wal amalu bidunil ilmi la yakun. Sing gak ngerti tolong mantuk-mantuk ngono. Gak ngerti yo wis pokoke mantuk-mantuk, aku cek seneng. Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu nggak sah. Pun cek gak dawa-dawa. Raudhah yang ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter. Jadi panjang 16 meter, lebar 12 meter. Raudhah itu adalah pondok pesantren yang dibangun oleh Rasulullah. Diberi nama Raudhatun min Riyadil Jannah. Maka semua pondok pesantren pasti
pasti akan diangkat oleh Allah ke surga. Kabeh wong sing tau mondok nang pesantren insya Allah mlebu swarga. Sak wali santrine sing sering nyalami kiyaine. Termasuk orang-orang yang ikut mendukung perjuangan pondok pesantren, minimal seneng nang pondok pesantren, insya Allah mlebu swarga. Lho Kanjeng Nabi dawuh, man ra'ani dakhalal jannah wa man ra'ani dakhalal jannah. Sapa wonge sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Ila yaumil qiyamah, sampai tekan kiamat. Oh, sampean tau ngaji kalih Romo Yai Mas Mansur. Romo Yai Mas Mansur tau ngaji kalih Mbah Yai Abdullah Sata, Mbah Yai Tolha, kalih Mbah Yai Abdullah Sata tuwurus teko gurune tekan Kanjeng Nabi. Iku maksudnya hatta yaumil qiyamah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, santri-santrine Kanjeng Nabi niku kata sing manggen ten gene raudhah niku biasa disebut ashabus suffah. Jadi sahabat itu ada yang la minal muhajirin wala minal ansor, tidak berasal dari kaum muhajirin juga tidak berasal dari kaum ansor. Iki santri-santri yang mondok nanggone Kanjeng Nabi, kepala pesantrene namine Abu Hurairah. Santrine Kanjeng Nabi niku kata teko ado-ado ana santri sing teko Romawi teko Jerman namanya Suhaib Ar-Rumi, teko Jerman mondok nang Kanjeng Nabi. Ana sing teko Iran, Salman Al-Farisi, wong Persia, wong Iran mondok nang Kanjeng Nabi. Malah ana sing teko Sudan, Afrika, Bilal bin Rabah. Teko ado-ado mondok nang Kanjeng Nabi. Makane kiai diarani kiai serius, kiai temen. Iku lek santrine teko ado-ado. Kiai-kiai top rata-rata santrine teko ado-ado. Karena zaman lek duwe santri sik ngutek sak RT, ojo kesusu ngaku kiai dhisik sampean. Garwane Kanjeng Nabi sing diajak ngasuh pesantren iku Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Garwane Kanjeng Nabi kata, tapi sing dijak ngasuh pesantren niku Sayyidah Aisyah. Maka Rasulullah bersabda, inna habban nisa ilayya Aisyah wa inna habbar rijal ilayya abuha. Wong wedok nang donya iku sing paling tak tersenani, yang paling aku cintai adalah Aisyah. Laki-laki di dunia ini yang paling aku cintai adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena beliau cantik? Ternyata bukan. Memang Sayyidah Aisyah cantiknya luar biasa. Payu. Umpama cara kene endi ya? Tak gambarane sing ndi ya? Iku lha apa tuwek ngacung ya? Gak ono sing standar kok buruk-buruk ya. Tapi bukan karena itu. Dalam sejarah lek urusan ayu-ayuan, garwane Kanjeng Nabi sing terkenal paling cantik itu Sayyidah Sofiyah. Sampai tiga gambaran wong Arab perempuan cantik itu kalau seperti Sofiyah. Jamilatun min ba'id, malihatun min qarib, atwaluhunna idza qamat wa aqdamuhunna idza qa'adat. Dilihat dari jauh cantik, dilihat dari dekat manis, ketika berdiri kelihatan tinggi, ketika duduk ngebeki kursi. Saking ayune, gak kaya bojomu. Sayyidah Aisyah paling dicintai itu karena di samping sebagai istri, Sayyidah Aisyah juga sebagai bunyai yang diajak ngasuh pesantren oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pun urutannya ngene. Terus pohon kari teras terus ae. Nang pondok iku iya ya sorokan ya. Durung disalahno blas ya an. Berarti sahih ya iki berarti. Sahih. Gak perkara sahih, wedi dosa dekne. Engko lek salah ngono berarti kan sing dosa kono. Pun ngene. Nang pesantren niku Kanjeng Nabi ngulang sahabat. Para sahabat akhirnya mulang tabi'in. Kan sambung sinambunge ngono. Sampai masa tabi'in ini didhawuhna farubba muballighin au'a
min sami'in. Wakeh wong sing dikandani iku luwih iso madhayi ilmu timbang wong sing krungu langsung. Ayo, paham tak gak iki? Lek gambarane saiki padha karo ngene. Santrine yai iso luwih alim timbang santrine yai. Gak paham sih? Jadi banyak orang yang gak mendengar langsung, dia mendengar dari orang yang mendengar, tapi keilmuannya jauh lebih luas, luwih iso madai timbangane wong sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi iku sahabat. Lah nek tabiin mboten krungu langsung teko Kanjeng Nabi, krungune teko sahabat, tapi lebih mewadai. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya lek sampean jeli disiplin-disiplin keilmuan itu rata-rata lahirnya di masa tabiin. Ilmu qawaid, ilmu mustalah hadis, ilmu usul, ilmu nahwu. Sahabat masuk kenal nahwu, gak kenal blas. Abu Bakar Siddiq ora kenal mubtada khobar. Zaman tabiin. Wes. Terus mudun sampai ke Indonesia. Dibawa oleh para wali. Engko ngantos ndugi Yai Mas Abdul Qahar, Allahu yarham. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten. Kok jam 11 wisan. Terus ya. Gak apa-apa. Islam masuk ke Indonesia ini sekitar abad ke-14. Jadi rotok telat dibanding masuknya Islam ke negara-negara lain. Masuknya ke Indonesia ini agak telat, abad ke-14. Makanya nang Indonesia gila ono acara apa-apa telat itu pantas cocok karo fitrah sejarah. Jadi lek gak telat malah duduk Indonesia jenenge. Jadi lek ono acara apa-apa kok telat, acara mulai jam 7 ngono, serandon acara iki jam 7 tapi jam 09.00 sik tas mulai iku Indonesia. Lek gak ngono malah duduk Indonesia jenenge. Apa maneh wong NU, semakin telat semakin NU. Undangan Baksul Masail iku jam 8, prakteke mari asar. Iku. Lek gak telat ya duduk NU jenenge, ya. Kok telat? Iya. Ini fitrah sejarah. Masuknya Islam ke Indonesia ini telat, abad ke-14. Padahal abad ke-7 itu Islam sudah masuk ke Eropa. Islam sudah masuk ke Rusia abad ke-7 dibawa oleh Amr bin As. Makanya sampean lek maca hadis ono rawahul Bukhari. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nah, iku Imam Bukhari anggitmu wong Kenjeran. Imam Bukhari iku wong Bukhara, Rusia. Jadi Imam Bukhari Rusia iku perawi hadis. Imam Bukhari Kenjeran kan bakul sego goreng. Islam sudah masuk ke Spanyol abad ke-7 dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Makanya santri-santri ku lek ngaji nahwu ana Nazom Alfiyah. Iku karangane sapa? Nazom Alfiyah. Iku karangane Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah Ibnu Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Ayo, Andalusia gini. Ya Allah, gak nyaut. Spanyol. Jadi pengarang Alfiyah Ibnu Malik itu wong Spanyol, berasal dari provinsi Jayan. Jayan itu provinsi di Spanyol yang menjadi pusat kekuatan ekonomi. Makanya melebu nang Indonesia dadi mall jenenge Giant. Mergo kuwi dudu asli teko Indonesia, saiki kokot. Ngono. Iki jenenge ilmu tak atik matuk. Sak Indonesia sing duwe cuma aku tok. Makane ora rada larang ilmu ngene iki. Diomongi kok. Islam sudah masuk ke Iran abad ke-7. Yang membawa Abu Ubadah Ibnul Jarrah.
Zaman lek ngaji kitab Fathul Qorib Tawaghayatul Ikhtisar iku karangane sapa? Itu karangane Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Kowe ora ngerti tak gasak. Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Itu yang paling ditakuti oleh Amerika Serikat. Sampai sekarang satelit pengawasnya Amerika Serikat itu dihadapkan ke kota Asfihan. Karena Asfihan itu ditengarai menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Amerika yang negara superpower adidaya wedi Pak karo nuklir. Sik gayang Surabaya nuklir mlebu rene dipangan wong dadi bakso. Bakso nuklir. Granat dipangan kok karo arek-arek. Bakso granat ya. Amerika nang nuklir wedi, Indonesia belas gak wedi. Nuklir disujeni ngene. Indonesia top. Top rawone setan no. Indonesia top. Tongseng yo dipangan. Arek-arek doyan molen niku, molen lho dipangan. Malah ibu-ibu isu-isu ditakoni ponakane. Kletis-kletis. Mangan apa, Bek? Kuping gajah. Kletisane kuping gajah. Indonesia top. Panas-panas ini gawe sayur. Sayur apa? Jangan kunci loh. Berarti itu kan lawannya kan yo gembok kunci Inggris tang bareng obeng bareng. Terus top wong Indonesia. Nah, mlebu nang Indonesia iki terus lek berjuang yo nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Sunan Ampel ndamel masjid, ndamel pondok pesantren. Santrine Mbah Sunan Ampel iki macam-macam tekan dindi. Ana santri putrane piyambak namine Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim yang kemudian hari menjadi Sunan Bonang. Ana santri putra ulama ternama Maulana Ishaq, putranya bernama Raden Paku Sayyid Ainul Yakin yang kemudian hari menjadi Sunan Giri. Ana santri sing teko kerajaan Sriwijaya namanya Raden Husain. Ini putrane Arya Damar tapi anak Kualon. Terus ana santri putra kerajaan Majapahit jenenge Raden Hasan, Raden Patah utawa Pangeran Jimbun sing akhirnya dadi raja Islam pertama di Demak Bintoro. Ana santri sing mantan maling, mantan berandan, mantan rampok, mantan bajingan, Raden Syahid. Akhirnya dadi Sunan Kalijaga. Wong nakal nek dicekel kiai iso dadi wali, jenenge Sunan Kalijaga. Tapi nek dicekel wong sing gak tepak yo dadi Sunan Jogokali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Ya paling tidak tukang jogo desel lah.